Deblo beli weruh. Mas. Gurdianada. Lagu terbaru di tahun 2024. Enak temen ya? Enak men Wak. Ketemu senok ora sengaja, awal pandangan langsung terpana. Apa kian takdir sing kuasa, senok sing dadi cinta pertama. Iska Production. Bocai ayu manis meseme, sopan tingkai lembut omongane, mung siji sing gawe kakang minder, senok wong suki kakang imblenger. Bocai ayu manis meseme, yuk Margo yuk. Yuk Mas. Itu Josor maning. Ya Allah. Hebel manis. Kurnian ada. Asik. Iska Production, AS Audio. Manok mung dadi kuli, bakal beli di PP ya pasti diudani. Nok sing sabar, sabar dingin, kakang sukses pasti senok dikawin. Ya Allah. Aja wadir, nok aja melang, kakang duduk model lanang sing gampangan. Yen wis demen seneng ati, embli mungkin sedang beganya kini. Kita goyang Margo lagi Wak. Bocai ayu manis meseme, sopan tingkahe lembut omongane, mung siji sing gawe kakang minder, senok wong suki kakang imblenger. Bocai ayu manis meseme. Margo maning yuk. Goyang Mas. Goyang ubur-ubur maning Wak. Awas. Kurnia ada. Buat majikan Pak Hajat, Ibu Hajat sumangga. Kakang manok mung dadi kuli, bakal beli di PP ya pasti diudani. Bikin mana Wak. Nok sing sabar, Sabar pisan. sabar dingin, kakang sukses pasti senok dikawin. Aja wadir, nok aja melang, kakang duduk model lanang sing gampangan. Yen wis
Teko ganja. hati Embli mungkin kakang tega nyakiti Asik. Bocai ayu manis meseme Sopan tingkahe lembut omongane Mung siji sing gawe kakang minder Senok wong suki kakang emblengen Bocai ayu manis meseme Goyang lagi Yuk, pergi. mas. Goyangnya entok ngojai kayak gini ya. Aja turu adidi. Asik Turu bae.